ngucap kacanto negari ing Nuswantara dasar negari panjang ngapunjung gemah ripah loh jinawi toto titi tentrem kerto tur raharjo ananging saiki kok padha dirusaki diremui diobrak-abrik dicor-cor mbok ayo padha dijogo Nuswantara iki eman-eman yo awas dalang lagi sengit gununge mubat mapit wayange murat marit donya ning bondo mayit weke awas dalange lagi edian lakone dan edanan kabeh ora karuan tambah rusak-rusakan dalang lawur kabeh digawe ajur ngisor dhuwur digawe ora akur saya ndotro kabeh digawe gendro gawe crita ra iso dipercaya muga-muga dalange ndang elingo yen ana dalang liya sing sekti lan mondro kuno dalang angkara murka ayo enggal tobato ado wedya piwalese sing kuwasa muga-muga dalange ndang elingo yen ana dalang liya sing sekti lan mondro kuno dalang angkara murka ayo enggal tobato ado wedya piwalese sing kuwasa awas dalange lagi sengit gununge mubat mapit wayange murat marit donya ning bondo mayit weke awas dalange lagi edian lakone dan edanan kabeh ora karuan tambah rusak-rusakan dalang lawur kabeh digawe ajur ngisor dhuwur digawe ora akur saya ndotro kabeh digawe gendro gawe crita ra iso dipercaya muga-muga dalange ndang elingo yen ana dalang liya sing sekti lan mondro kuno dalang angkara murka ayo enggal tobato ado wedya piwalese sing kuwasa muga-muga dalange ndang elingo yen ana dalang liya sing